proses adegan Pak No dan Mintul menjadi temanten baru. Request lagu po, nanggap apa lagi Pak No? Nanggap jangkut, request Melayu po. Kok jocok nabu nek karo Melayu? Orkestok. Orkestok. Lah yo maksudnya apa jenenge orkestri? Adila? Bolita to. Oh Bolita. Orkes kemelotek itu. Melotek. Bolita orkestri Pandu lho. Sing penting mung gogora sawur. Amin. Halo Pak Mintul. Oke, Mas. Piye rasane dadi manten? Alhamdulillah, ngenes mergo iki totokan. Nah, iki bojone Mas Gantol iki. Piye? Sido kapan iki? Nggih, yo wajahe ngene lho. Lah yo ngono. Lah wong ayu. Gantol semune Adela apa pokoke yo aku. Adela MP3. Halo Mas Gantol. Wah, jangkrik. Paling enggak rego petang ewan. Aman lah. Seger. Ganteng persis. Seger. Dengan aneh tak kon kone salep. Wis buat kone porong. Ya kan dereng kone. Sing sing apik dhewe dadi kulite ben iso pulih. Nggih. Iki kenaan apa kae? Isolasi ya. Isolasi. 200. Iya iki dekore orang teko-teko iki. Sik perjalanan, Bu. Kabar, Bu. Obat perjalanan. Ya Allah, backlight. Angger kamera kena penyok mesti backlight nyapo. Mumun aku. Angger nyeting penyok mesti backlight lur. Nah, iki lho prosesnya iki lho. Makanya filmnya uploadnya suwi, prosesnya soalnya angel. Eh. Halo, selamat pagi setengah siang. Kita lo backlight lo, peteng, tutup ke mana lo? Peteng aja orang cahaya nih, tora ini bareng. Pas nato nyok. Banyak tuh ngarep tuh mengguri pada di palatang. Dari Toto, sing bagian yang lugu neng kene gue sopo, liane Agus karo Yoyo nggo. Soalnya ke audio. Lagi piye iki kambi-kambi iki? Enggak kok wong-wong dekor iki, gak wong-wong dekor iki wis. Wong dekor karek nyeleh lebur iku dadi. Wis mari borong krim. Heh. Mun wis mari langsung njuk batik eh. Den ya. Iya, Mas. Lungguh ning kono ae. Lho, waliane Pak Ari Mas Krisna Gupron, Agus. Panas to. Kencana nejur langsung. Kenaan ini kelolor. Alon-alon Mas Dakrim. Kita apa jenis Mbak Bella? Aduh, kia asli bencong apa ratus jenis. Penggemarku tako. Mesti ngedung silit dong. Siapa jenis? Namaku Wayan. Wayan, asli Wayan ya? Asli Wayan. Panggilannya Bella. Aslinya mana kok jenenge aneh gak kayak wong. Asli orang Pulau Dewata Bali. Iki nek nang Bali mampir ora rene lur. Iki penggemarku to iki. Ya aku juga BTS. Nggih, monggo. Oh, sih. Angel syutingane. Gak bisa apa yang dibayangkan Pak. Ternyata di depan kamera itu sudah. Tapi pengalaman yang menarik ya. Pasti. Terima kasih Pak Woko. Udah sama-sama. Oke. Go, mari ini go syutingnya sampean mari ini. Jadi saya ngenteni ngene Pak No. Lemang bolu-bolone sing ning kono to. Nggih, tasik mriko. Sing aduh ya aktingnya piye? Aduh, sakit. Aduh, sakit. Jenenge Mbak Wayan. Mbak Wayan. Alias Bella. Oke. Ini Mariano di markas. Mariano coba. Eh, oh, boleh. Nah, Bella jadi Mariano supirin dari situ siapa? Suroto. Beman. Wis sarapan burung emang. Wis. Tenane. Wis nobas. Lawe gisi kok. Oh, wis krune diatasi dhewe. Ya, dakrim penekan.
Piye prono meng lamun e? Eh. Nyapa? Ojo cedek-cedek gubron ketularan kuwi awake mbayai gendeng. Ojo cedek-cedek gubron lho. Dokumen. Jaluk darat, jaluk darat karo mikir. Alon-alon beb, hati-hati. Iku medhukmu piye nek wis digrekep kabeh? Oh, lewat kono. Tak pikir pagar yang dhuwur. Karo anu darat. Ayo. Karek menunggu dekor saja, nanti langsung proses shopping. Iki nyapa kok kendo, Den? Oh, ya wis, oke oke. Siap. Pedeni rene dipatahi anu klambi seragam tukang foto. Oh, alah kon nganteng awor tripot kok. Lha sing penting bakar sing. Melo-melo nyawang cah gelut iki lho apik. Ono opo garam ya. Ya ya sing ono garam iki. Pikul garam banget. Wis padha sarapan perung. Pak apa ape marani tahu lali to. Sampun Pak, matur suwun Pak. Nggih, ngene rung tandang tak kon mangan kabeh. Mangan opo? Mangin. Prosesnya angel di karo film Agustusan. Tapi ikan sedina mari lho. Lah kok Agustusan ya tuh iyo. Orang banyak kali. Ya sing rabi gandol apa no? Rabi gandol akhirnya ditunggu. Enggak mau wis tak kenal ini penggemar. Calonnya gandol lur. Alhamdulillah. Berarti ya. Kudune ya alhamdulillah. Tapi aku sadurunge nikah. Aku bayangane apa mau tenan anake lah kaya pion, Mas. Dihalalin dulu sebelum mantane miniatur. Umur berapa toh? 14. Wong loro malam pertama rasa ambil lincah itu kok. Minyak 14 iki 17 kalau kadek iki Pak Mas. Piye wis boyane? Ngebil ke teko kowe. Arek iki. Lho tangane iku sawang tangane. Ini parah ini. Ini parah ini. Ya, lah, ah, ah. Lah, ah. Sawangan. Loh. Ron jane gen genter kamu ora apa-apa. Derene ora takok sik. Jenengmu sapa? Heh? Sapa? Alan. Iku po weteng raimu. Lah derene lho. Jenenge dawa Pak Boko. Sapa? Alan double L. Renio. Tak takoki sik ben kenal. Kenalan sik karo cacah iki lho. Wis kenal kok. Wis kenal to. Sekolah gak to iki? Sekolah gak jane. Oh, terus? Tapi demi dhuwit terus dhek ngomong. Padha dhuwit padha padha. Kurang mari malih to lah. Eh, loro. Enek endok. Ya apa kok? Apa pandongan yo loro. Enek endok.
Wes lur iki kok ape proses? Bismillah. Sampeyan upload rong dino kase. Paling enggak. Nek aku tak omong karo dulur-dulur. Iki kan macak ngene hanya film to lur, tapi yo dongakno aku bendang rabi tenanan yo. Mbok-mbok aku ndang oleh jodoh sing cocok gawe aku, sing ngerti pengertian ganteng nomor loro lur, sebenarnya pengertian setia ngerti karo aku, ngerti karo keluarga. Terus nomor telu yo kuwi sing video kan. Endorse. Lho golekane pengen suami sing setia, ganteng, gagah, santri, apian, tanggung jawab, bayo yo angel to. Ora to. Tergantung amal ibadahku to. Aku pengen oleh yo sing alim lah, sing ngerti aku iso nggawa aku nyang ning surga lur. Bojo sing mau jaluk ya cuma siji, duwite akeh. Ora, aku ora butuh duwe akeh, lur, aku ora matre iso golek duwe dhewe, aku ora butuh duwe akeh. Lah kuwi calone arep ngidek-ngidek bojo. Nek akeh bojo pengangguran minggir. Kasih usir ganti. Ya dongano Mbak Mindul dang oleh judul lho sembarang enggak apa-apa. Kok kotake tak kae deskripsi. Ojo, ojo nunggu sembarang. Njur apa to ning kono ngepres kok. Bandar opil tapi kan kaya. Oh kala teko kala. Lho. Mentar mentar dul. Bali rapot. Tapi koyo ngono. Wes ya lur. Dungane pokoke ndang aku dan oleh. Amin. Amin. Amin amin amin. Wong bojo untuk bojo ra entuk syuting, Pak. Oh, oleh no, ora oleh ya tak tendang. Ya iya to. Ya to. Ayo. Iri bilang. Kaya ngono jalan yang payu. Wes lur guys 10 menit langsung tak upload. Si mari, kaine mari. Arek nunggu dekore, suwi ram randang teko-teko. Wis nyewes ndang jiko batik beb anu sapa jenenge? Liane Tarno pokoke. Dakrim, Riwo, Jaiman. Ndang gawe luksio ndang bareng-bareng mak gerutuk ngono. Ya ini wis kek lur ya. Dungane prosesnya lancar ising sumben tayang judulnya mantan-mantenan ini.